corona, new normal malah enek sing ketinggalan biji. Pecoki wae ya. Buka sih maskernya. Wes meneng ae. Umurnya berapa, Mas? 19, Mas. Lagi 19. Kerjane apa? Ngono Verono. Tak labur. Corona yo ngomong ngono. Anak sing wani ngeterke. Tanganmu dibolong sih. Loro no. Meneng ae. Duh, usut. A few inches later. Meneng ae yo. Dek, ayo Pak. Woi, apa? Ngandri. Indonesia ini aman, aku gak masuk angin biasa.